Waduh, sasi ngetap. Mandek. Wayah kudu wayah. Wangi mancing. Ana patunggaling Sunan Prabu Setri kanthi tutup rai. Sopo? Aku. Sing aku kowe. Ora perlu kowe mangerteni aku sopo. Bakune sumingkir ning toko pengarepan. Sumingkir saka papan kene timbang dadi bangke. Yen ngono cetok. Kamu ning papan kene mung gawe dakan pasulayan. Loh. Anu to, tak cekel tak suwan kan. Hei, Rasudi. Aja waton. Ugap. Maju kowe. Tak. Aja gelem bali opo ora? Aku yen gelem bali nanging yen wis gumblundung sirahku. Yo. Ing papan kene jis nyata sing mati kowe opo? Aja mung kluru, ngabro. Ah. Pat. Pat. Oh, sangat. Pat, pat. Oh, pat. What? Pawongan Nyolowadi wayah lingser wengi
kowe wani manjing ana ing kedakon. Aku bisa mesthekake kowe bakal tumindak Allah kowe. Mula sak durunge kowe tumekaning pati ayo ngaku sapa kowe. Aku wakiling para kawula sing ora sarujuk marang ratu ing Majapahit Wirawati ta. Aja ngaku-ngaku saben wong sing ora sarujuk, saben wong sing bakal dadi kraman njur dadi wakiling kawula. Kowe bisa gawe geger ana ing Majapahit nanging yeneng isih heneng Senopati Gajah Narapati tangih lamun kowe bisa lakon. Tungklaan kadigdayanmu ora bakal aku mundur sak kecak. Yen ngono gelar dinyatakake. Saos palapuran Sang Prabu Sri Sri Suhita Maharajasa wonten kraman ingkang kanthi cara sesideman badhe nyidra yuswa dalem kraman kala wau sampun saged kula pikut ananging emanipun warangka dalem Kakang Patih Gajah Manguri tiwas pecah seto saking kraman-kraman menika. Duh sinuwun. Kraman-kraman menika setunggalipun kula mboten mangertosi awet ginakaken kedhok tutup raupanipun. Ya yen kaya mangkono, Kakang Gadah Narapati go Kakang Kertana Dasa. Padha bukaken kedhoke Bramacara iki. Ngistaken jawab. Sira Kakang Wijaya Kumara. Kuwi karep apa jeneng sira gawe gerejah nang Majapahit? Karo meneh kowe wong sak kloron dudu sentana ing Majapahit. Kenapa melu-melu gawe gerejah nang Majapahit? Duh, Gusti Ayu. Kula mboten selak. Waleh-waleh menopo kula pun ajar pamengger saking Blambangan. Nggih. Kula boten sela awit kula ngombyongi ingkang kepingin jejekaken adil wonten ing Majapahit Gusti Ayu. Sinun Sri leres kula Patih Rudraksa saking pamotan Blambangan. Nggih. Kula pasrah badhe pun pidana kemawon. Kula sagah jer kula sampun sepuh namun ingkang dadosaken sagiting batos kula mboten narimaken rikala temban kula pun Kanjeng Atara Brewira Bumi katigas jangkanipun kinarya gulang-gulang wonten alun-alun dening Gajah Narpati kula mboten trima. Kakang Wijaya Kumara, sira kuwi klebu sentananing praja
tur wis ingsun paringi kalungguhan ana ing tumapel. Kenapa gedhek antuk karo wong-wong Blambangan? Padha wae sira iku wis ngrusak praja wilateka tilarane Wikramawardhana. Yo, Prabu Sri. Pancen tak demi aku ora sarujuk panjenengan dalem jumeneng nata. Dalan. Isih akeh putrane Kanjeng Rama ingkang katung. Ngadyanto Kakang Mas Raja Sakusuma wis manjing kamukswan. Ananging isih ana para kadang-kadange kang pantes lantrep jumeneng nata. Kaya to. Kakang Mas Kertawijaya. Apa meneh? Malah aku dhewe sing dadi jumeneng nata. Aku Wijaya Mumara. Darbe Konang Maris Damparagung ing Wilwatekta Majapahit. Aja ampun matur apa meneh ngembet-ngembet marang jeneng. Duh Pak Busri. Kawula suwun sampun dhahar aturipun Wijaya Kumara menika. Saglukuting kulang kaling boten wonten raos sing manah kula meri utawa milik. Para putra tetilanipun Rama dalem kraman menika awit saking pengajengipun Wijaya Kumara kemawon. Ingkang dipun balui dening tiyang-tiyang Blambangan. Kawula suwun. Mugi kau kumo kanthi aurat. Kakang Wijaya Kumara. Ingsun lan sira isih tunggal. Padha-padha putrane Rama Prabu Wikramawardhana. Kenapa sira kecil kelawan ingsun? Sebab sampean dalem. Turasing mungsuh. Prae bre Wirabumi. Rasudi. Aku nyembah Blambangane. Tah Blambangan. Tak jadi urip aku bakal nyembah Blambangane. Tah Blambangan. Kakang Gajah Narapati. Iya, jawab. Ingsun nibakake katetepan hukum Pragata. Wijaya Kumara. Ingsun patrapi hukum Pakunjaran. Saklawase urip. Dene wong-wong ing Blambangan patrapan hukum kisah. Sesuk pleteng surya padha gantung ana ing tengah alun-alun bubat. Perwoto jawab dalem. Keparen nindakake masing ayo. Ayo, ayo. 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 Ayo.